bolo. Wong lanang kuwi lho bolo. Harga dirine iki kerja bolo. Dudu gaya. Mergo napa bolo? Pangeran kuwi seneng hambane sing sacet-sacet. Dudu sing klemar-klemer ngono kuwi. Eling bolo. Awake dhewe kudu wong sugih bolo. Sing sakabehane serba kecukupan. Awake dhewe iki mung anak sing diweni ati lan pundak sing bakoh ngono bolo. Berjuang dhewe, diponang ya dhewe, gagal dijajal meneh. Lara ati ditambani dhewe. Intine ngene lho bolo. Pantang menyerah gitu. Tekani bismillah awake dhewe berubah dadi alhamdulillah. Amin. Ngono lho bolo.